warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi hari ini tuku panggang, Bos. Iki lho, Bos. Tuku panggang ngene Mak Jirah iki. Oh iya Mak Idi, Mak. Tuku panggang ya tinggo tinggo mangan-mangan Mak iki. Acara gagal. No, gagal akhirnya mangan ini kayak Mak panggang. Ini ngono. Karangentane sambele iki lho. Ulup iki panggang, Bos. Panggang ayam Jawa, ayam kampung ngene Mak Jirah, monggo sing merapat pengen panggang. Daerah ndi Mak Kedung Banteng Mak ya? Kedung Banteng, Bos. Acarane. Gak tau rene. Sapa? Nopek. Oh, nopi repot Mak wonge. Biasane rene. Anak ibu akeh. Oh. Anak buah biasanya tuku panggang, tukang tuku panggang. Iya, 3 ya 4. Mati ya sitok til. Iki lho Bos, sambele Bos. Ndelok sambele Bos, sambele panggang iki lho. Nah, Sambel entah. sambel entah. Wis sambel entah ra apa-apa, sing penting eneng rasane pedes ngono wis to. Enak. Ini Mak Jirah iki, Bos. Ngenteni kulup, terus timun. Terus saya ngetek panggang ya Bos, panggang. Berarti wis sambal bawang Mak ya? Nggih. Nah, bawang Bos. Pedes jan ra umum iku ning yo. Sambel Bledek lah ngarani sambel bledek Bos, lah ngarani ning kene. Lah sambel entahan bawang bisa ngarani sambel bledek. Tuku panggang sambel bledek. Ya toh? Iki iso ngomong apa ae, Bu? Iso wi. Bener Mak, tuku panggang sambel bledek ya toh Mak. Nah, iki lho Bos. Sambel bawang entah. Sambel bawang teh lah ngarani kene sambel bledek toh Mak. Nah, iki lho Bos ya. Sambel bledek Bos iki jenenge. Oke. Oke, Bos. Assalamualaikum. Nah, iki Bos. Kulupe lagi sambel bledek ya iki. Nah. Sambel bledek. Sambel bledek. Iya bener toh, langarane Mak iki sambel bledek. Soalnya sambel bawang tani jenenge lak ning kene sambel bledek. Sambel korek panas ra Mom. Nah. Gitu nek rasnya kan. Heeh. Nyambung tekan nek tidak boleh. Gitu sik ngelangin dari tenang. Dik, Mak ya. Matur suwun. Iya. Assalamualaikum Mak. Nah, iki Bos, ini Mak Jirah. Ini Mak Jirah Kedung Banteng. Saya merapat panggang pokoke. Ya iki Cok lho. iya sik to. Kecok sik. Nah. Ayo. Bos nggak baru tuku panggang ya. Ke warung gigipin. Setekan. Itu bakule kok lemas ya nyapa to kae. Sat-sat ngono lho. Oh. Ke warung, Bos. Aku kopi dek kae. Ayo. Iki telo goreng. Yo. Aduh ngono lho. Aduh kulon. Wis. Pak kok ning kono iki? Pakku. Pak.
Ndi? Kok lah lan kono ning kono lho menak. Bos ngaki bar tuku panggang terus dolan ngene Mbak Rondo iki. Lah iki kadane suasana di daerah Kenengorjo Bor iki omahe lor kali. Nah iki kadane omahe seperti ini iki lur. Omahe. Omahe. Lha wis panen gabah nek lho. Kowe wi. Menangi nganu saka Pak Ditomo. Loh. Lah kowe gak garap ah? Ora didol Dol selawase apa tahunan? tahunan. Oh, tahunan tapi kan tetep cek duwe sawahmu to. Tapi kan dinggo ragat bapak orang rampung. Iya, tapi kan karek perang tahun no. Anu nih, Apa nih? sawah. Iki tak cemplungane 2 tahun arep gawe sumur garing sumure ora sido. Lha iki usah mudan kok garing to, ya teles to. Saiki wis metu, ndek wingi kan burung dan aku kan arepe tak nggo gawe sumur. Ngono. Nggone njaluk nggone tanggoane ora. Oh, ngono, Bos. Terus akhirnya aku ditulungi Pak Nek Tompo. Lha nyampar ora njaluk tulung aku. Lha kok saborene piye? Ora sabar ini ngono iki ya Jane arepe tak nggo gawe sumur. kabar ngono lho kan yo iso to. Urung dibayar. Oh, rencanamu ki arep sumur. Iya, tapi urung dibayari. Saiki ngenteni panen ketiga. Oh, palikan. Oh. Nah, arepe bayar ngono. Lha ora omong. Gus itu gawe sumur aku yo an. Lha ora omong tetep tak wae to. kan Lha ora omong. kekeringan. Nah. Kekeringan kae aku dikene Pak Lek Tompo wi aku. Oh, lek tampa guriki. Kan demen kan yo dhek wong susah yo aku sumurku nyala dhek. Sementing ngene lho yo, susah keadaan wong susah sementing awake dhewe sehat. Iya, alhamdulillah. Ngono lho, wis nyapa iki lho Bos keadaane Bos mae. Lek arti monggo sing pengen wonge iki lho. Ayo pura wonge. Wah, ayo, Bang. Ayo dek yo seksi pisan itu lho. Dhek iki klambine suwek-suwek iki. Sowek gak apa-apa klambi. Wong klambi ya sementing atine ora ngono lho. HP to ya. Ora apa-apa. Ora ki mbok tanduri apa? Apa nih? Iki. Gitu. Jeruk mau akeh ndek ben kok rene jeruk to. Mati. Kalau di menehi bantuan Apa? apa rambutan karo Mas Kocan ditekokne rambutan. Oh, rambutan wis wae. Entil. Entil Oh, cilik-cilik. oh pentil cilik sementing kan wae. Datarannya lemah kene iki menak, Bos. Daerah kene iki tanduran apa tetep urip. Iki alpokat. Oh, apokat ya iki. Ya ditekokne. Ditukane. Ya ora apa-apa to ditukane, berarti kan ya rezekine to. Lah sebenarnya karep nukokne apa? Kowe. Apa? Armane apa? Tak tanduri ning kono. Aja tanduran to liyane iki apa ngono lho. Apa kowe? Sing kena nggo kenang-kenangan ngono lho. Nah, boleh itu apa ngono. Apa ngono lho. Deloken ki reng-rengi bareng. Renge si apik iki apa to? Ceklek kabeh lho, Bu. Ini ya deloken iki. Hmm. Kepangani anu kae. Jaluk Mbah Mutin Salim delok niki cagake piye? Oh, cagake iki, Bos. Hmm. Cagake Mbok Rondo wis mulai gapuk, Bos. Wis, lha iki sami gak gandulan. Lah ya kan ganteng to wi. Sementing ngene lho sabar. Dadine wong rezeki iki wis ana sing ngatur ngono lho pokoke. Puasa kok. Tapi piye wong ora kerja. Nek ndek biyen kerja. Lara kerja terus ana sing kene gak apa-apa ya. Ya alhamdulillah, bersyukur alhamdulillah. Nah, ngono Pokoknya lho. Setiap apapun tak syukuri ya. Alhamdulillah. Terus aku kene ya gak apa-apa ya. Ya ora apa-apa, alhamdulillah. Muga-muga rezekine berkah. Amin ngono lho. Ngono lho. Aku ya suwi gak dolan rene ya. Jane ya kangen jane suwi ra dolan rene ya. Suwe. Wis ana perang tahun ya. Mbuh, ora ya. Oh, jaman cik enek nongko ning kono. Ki omah iki karo meneng ya kae. Iya wis to. Mosok wis. Omah iki kae Wis. ngono ya. Wah, wis mulai 2018 so aku mulai bapak sakit. Kowe mulai 2000 18. 18. Anu apa wi bapak kanker kae. Oh. Nah iki lho Lur, keadaane omahe Makane iso ngurusi anang barang iki kan Buron, gak ada ya pengalaman Burondo. Iki jadi bapak. Le arti iki yang mengurusi Anang Badak Lur ya. Saya mengurusi Mas Anang iki. Dadi iki perawate. Iso, makane iso apa wi cara-carane. Ya, ngono Lur. Tapi yo gak njaluk Iya wis, Ikhlas lihat Allah, sak ikhlasin. Sing penting
kuwi karena kemanusiaan. Ya. Dek wingi bapakku aku dhewe. Heeh. Montang manting dhewe. Lah nyapa ta ora ndelok tulung aku iso mbaturi kowe lah. Ya pas bapakmu kae to iso mbaturi kowe. Tekono no kae. Lah we kesel aku iso mijeti ngono lho. Gak percaya iki ya. Pokoke aku pokok dis. Lho, ngene njaluk bantuan kanca tangga, dadine aku iso mijeti, lak kesel. Lha we ora njaluk pijet aku lho. Sampai wong RT 23 ki goleki ning nggo kos-kosan. Lah iya, lak kesel njaluk pijet aku. Aku iso pijet rumah samu lho. Lho Mbak Era lho langgan aku pijet. Wis seru aku. Lah iya. Sapa wi? Oh, nganu, Paijo. Paijo dhewe iki benane gendeng. Lah we ora ngakon aku nyapa. Ya sing anak Paijo gercep Oh. rene Paijo. Oh iso. Kowe lah ora percaya Mbak Era tak kono. Kek lagi aku moh. Lah udan dures to, lepas nggon cagak wi. Wah, cara aku wis mek tak ombare ya ana jenenge urip dhewe. Wis Mulak. terus iki. Lah ya mulane wilek nang apa-apa njaluk bantuan. Tak iwangi. Oke bos, engko sik jalan yo. Ah, ngono lho, lho. Sedelet teko, alhamdulillah. Sing din. Kira le ngono tak titire. Terus karo pawon kae. Wis dibenakne kabeh. Wis gak burut ya? Sing pawon isik anu gak beneran. Oh, gak beneran cek kurang berarti. Sik maksudnya isik enek sing bocor. Arep unggahi apa piye? Ayo. Iki anu ndone. Wih dhuwur apa ora? Endi Sak pira? pawon. Lah sak pira? Aja ge ndose sak pira? Delok. Ayo delok yo. Lah mbok rangge ya ora iso to, Bro. Kok iso iki lho, Bos? Omahe kandang pitik kok iki. Aduh, ya Allah gue aduk. Zaman biyen kuwi. Ya omah jaman biyen, Bos iki, Bos. Omah jaman biyen. Kuwi nganggo apa kowe? Yo ora ge sandal aku. Delok keadaane, Bos. Lungguh. Lungguh. Wis. Lungguh. Oh. Sing kuwi lho. Alah kuwi to. Lungu kae lho, heeh. Lha kuwi kan ora troco to, Yu. Iki lho, Bro. Oh, troco iki. Cocor. Lho lho. Oke, pecah kae berarti, Ah, Bos. oke. Oh, ngono lho. Iki lho, Jadi Bos. sebenarnya karo Paijo tapi ngono. Pajo lah benakne kurang pas. Berat. Nah, ngono lho. Nah, ngono lho iki. Jadi vlog hari ini sudah jadi kayak gendengnya bocor engko kan benakne. Wis Iya. jadi ngono lho. Saya akhiri vlog hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.